Kesengsem lagu karya cinta Didi Wibisono spesial untuk warga masyarakat Singgahan Belempare Luwes Puji Susanti. Napa mboten to Pak? Dalem. Ngeten iki sakjane kaset napa mboten? Jane wenane wis kaset terus tak priksakno jane bisa. Malah nemen kanca-kanca kuwi. Niki ciri khas lho nggih. Iya. Ciri khas Cahyono Swandara. Nek gak ngono ora kancamu kok ya. Nggih, panjenengan malih kemutan napa to Pak? Ora ya nasaku malah kembali ke masa lalu aku. Kembali ke masa lalu. Kaya kudu kaya merebus milih pribadi iki. Aku ya ngono aja. Lha sing ditangisi napa? Widyane sing. Oh, Widyane. Nggih. Niki budgete? Heeh. Ya. Budgete biyen piye? Sugeng Wungon, warga masyarakat Singgahan dan sekitarnya. Terima kasih pada pemerintahan Desa Pelem, Musliha Kecamatan Pare. Terima kasih banyak warga masyarakat Singgahan. Berkah barokah sedoyo. Mugi Gusti angijabahi.
kudu tak wewer raiku. Lah iya. Bapak, Dalam kula niku kemutan lho. kemutan Nembang lagu niki jenengan nate janjai kula lho. apa? Lah niku jenengan janji sok nggawe video klip ning pantai Wis ngoten. rencana berubah karena Tuhan. Lho. Lah sebabe Wis to ora dawa. Wis kok wis timban aku mbrebes mili. ndak sida. Mah gak situ batal. Wah. Wis tak konsep video klipe. Lah tiwaslah kula ngarep-ngarep. Wis tak konsep video klipe. Tak pacaki Putri Duyung ngarepe ya ta. Tak mimin Putri Duyung. Kowe kok ora sida dadi Putri Duyung dadi dugong. Jenengan kok sia-sia ta? Mbak Nuli lho nggih sampun kadung check out pakaian renang. Lah kok mboten sios. Ya karambekan kok ya. Alan ya nak. Yuk. Imbang ono katresnanku rengan ono dalam hatiku wong bagus aku cinta Matur nuwun. Matur suwun. Matur nuwun. Anak kuat